Iki ngono hotel asmara lho Mas. Matur sembah nuwun kagem panjenengan sedaya ingkang dalu musik menika tasih setya tuhu sesarengan seni jaranan campur sari setiap budaya. Mitra audio matur sembah nuwun. Ayo Del. Landi? Duh, ganti sampean jale. Oh ganti aku Oh, toh. oh, tak kon nyanyi kok. Tak kira lesnya dirimu. Ora, Lah, kok aku sama kan- nyanyi lho. Aku kan nang kene sing uwak-uwi. Apa enak ngono. Penak meneng ke mau ya. Heeh. Teko ngendi ki, Mang? Teko ngendi Mas? Ning mburi emang kayak krungu ndak ngono. Teko ngendi? Wi. Jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andum tresno Aku kowe dadi kerawa merkelirit ing gubuk asmara. sesarengan campur sari setiap budaya gubuk asmara so Mitra Jaya Audio matur suwun konco-konco YouTuber juga terima kasih semuanya yuk Liwat aku kelingan gubuk kae biyen aku lereng ing cekak gabak tulisan warna banget kono isi sayang jenenge gubuk asmara biyen ae kanggo anjing tresno tanpa bantal tanpa kloso bota bete ketaman asmara Gubuk kae simpen wati nanti besok
kencing Aku, kuda. Air kencing kuda. Kuwi obat lho. Oh ngono. Heeh. Larang lho kuwi. Larang. Larang. Mergane nang kene ndak ono. Ndak ada. Catatan sajroning ati. Datan luntuh saya merati. Aku kowe dadi garwa.